aja turu sore kaki ana dewa ngangang jagat nyanging perkara apa kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan yaiku bageyane pun wong melek sabar narimo Mas Rama sidam sikaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Ismaya Kakang Semar Badranaya Manikmaya sekawit nggonmu ngandhi kelawan aku karo anakku sak kloron munggah ana ing Kahyangan Suralaya lah kok kanane Kahyangan wis kabangun kaya ngene eloke wiwit biyen jaman aku isih mapan ing Kahyangan urung kaya ngene Guru apa wis malih to Pak iya aku ki merga ya ora tau munggah Kahyangan mesti aku karo Petruk rak ya ora ngerti kanane heeh kuwi lah pun kek napa wigatine kula ndereke aku manut Manikmaya arep kepiye Kakang Ismaya piye sayekti ulun boten aruma sekeca ewuh ya raosipun manahipun ingkang arayipun Bathara Guru awit ulun sampun nglepataken anggen pun Pana Kawan Bagong terus karepmu monggo Kakang babar pisan wujuding mlemper tangga jiwa badhe ulun aturaken wonten ngarsanipun Kakang Ismaya babar pisan nanging saderengipun Kakang Ismaya kundra tering Madyapada kula aturi ngrahapi wujudipun mlemper tangga jiwa kula aturi ndhahar wonten ing madyaning Kahyangan Suralaya Kakang mareka den prayitna semore reseka balik lah nek ngono aku mengkari manut malah aku sepisan bae durung tau ngrasake wujude pelemper tangga jiwa matur nuwun ya Guru inggih Kakang Ismaya dawah sami-sami nala Gareng Petruk wonten dawuh ngapa Pak kowe kawula cilik bakal iso ngrasake daharaning para dewa jan bejo kemalingan kemayangan bejo kemayangan iso tak ngge ijol dingklek sing kalu iki kowe ki senengane kok kaya ngono ora lah nek ngono coba endi sing loro tak pangane tunggale tak gawane bali Manikmaya Indra Cawisna ngestaken dawuh Rama Kulun pangan. Dosena aku semanten tan prayitna Sang Kilurah Semar Badraya sangganing para putra Kilurah Nala Gareng Kilurah Petruk Kanthong Bala andhahar wujuding pelemper tangga jiwa tanuninga bilih wujuding ponang pelem sampun dipun paringi wujuding daru beksi wisa miyang racun
nalika semanten datan eling Panakawan niku wau gladran depani bantol wonten madhaing wae maju kundha. Kelakon panjangkan Iwang Manikmaya nggon panjenengan ulun bakal gawe ringking para Pandhawa guntur geni guntur angin cemplungna Panakawan ana ing sak madyaning kawah Candra Dimuka guntur geni guntur angin. Pangling wayah ulun Arjuna panengah Pandhawa setya margana padha kanthi raharja saprapta kita ana ing Kayiwangan Suralaya nunamit masang kalimantap dinebinong ledun demawing tawang linepat ning tulak manupulun paduka miji piswanipun ingkang wayah pun pamadya Pandhawa wilujeng suwan kumbet manggalangan setunggal sinasa wonten dalan mau nyumurupi priyayi putri ingkang dastripun nyelempit teka ngawu gawar ngawur kang dadi gunem kita nyuwun pangapun kula ngaturaken bekti kula kunjuk bukulun ya ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana kewulun sampun sanget anggen kawula pundi mugi dadosna jecimet Arjuna padha kanthi raja saprapta kita Iwang Pikulun Indra kawulun wilujeng wiswanipun ingkang abdi pun manengah Pandhawa bekti kula katur ya Arjuna ulun tampa Arjuna wonten timbal apa kang dadi darunane wondene jeneng kita munggah ning Kayiwangan Suralaya kamangka tanpa tinimbalan pukulun kawuninipun bilih praptanipun ingkang wayah pun pamadi wonten madaning Kayiwangan Suralaya menika wit kula midhanget pawarta bineta mbok bakul sinambiwara pawarta binandunging karana ingkang sampun semebar warata kula mireng kabar bilih Kakang Semar Badranaya minggah wonten ing Kayiwangan lajeng mapanipun wonten pundi kula Wong Mastu Nama Sidam Arjuna kula wonten timbalan yen to jeneng kita nanjake ana ngendi denenge Kakang Ismaya saat manjane wektu dina iki wis ulun cemplungke ning sak madyaning kawah Candra Dimuka Permadi kesenian pukulun piye Pramadi teka gangsa luka nanta kok mboten laras nuwun sewu menapa paduka Iwang Pikulun Manikmaya menika mboten gadhahi raos tepa slira kelan ingkang wayah paduka piyambak jalaran Kakang Semar menika ageng labu-labetipun tumrap Arjuna lho banjur jeneng kita arep ngopo pukulun babar wisen kula badhe mboyong wangsulipun Kakang Semar Badranaya wonten ing Karang Kadempel. Mboyahi saha merga Kakang Semar ya Kakang Ismaya wis lebur ana madyaning Kawah Candra Dimuka keparep
Dewa Tridasa watak nawa jebul ora kebeber dadi pakarti. Malah sajak ana dewa watak engkara budi candala bukulun lilarana kula ngamuk wonten ing kayiwangan menawi paduka mboten saged ngunduraken Kakang Semar Bukulun guntur geni guntur angin sirnakna Arjuna guntur geni guntur angin. Tatanan teka guntur geni guntur angin mboyatu momo keparat kita permadi ngongasake marang kaprawiranmu ya perkara iki ulun kandhake kadang kita para Pandhawa jeneng kita bakal nampa pidana saka negara Indraprastha permadi. Kulun mboten melajar mboya lho teka mboten melajar merga panjenengan ulun mboya wedi kelawan jeneng kita sartane panjenengan ulun mangerteni sapa ta sejatine jeneng kita kuwi Arjuna. Waduh Bukulun menawi ngaten paduka saged ngunduraken Kakang Ismaya nggih Kakang Semar Badranaya mangerti Arjuna yektine Kyai Semar Badranaya durung dilebur ning kawah Candra Dimuka nang taksih dipapanake ning sak pinggiring kawah. Nyuwun pamit Bukulun. Matane ngalah Pak. Yo ngalah Pak. Rentro. Kowe nglabuhi aku arep mbangun desa, ming arep mbangun ming sithik jane ming sepele. Lah kok nganti toh nyawa kaya ngene, Pak? Mongko raimu ngedep geni kaya ngono. Biasane ngedep liyane wae sak wis dokap-dokap. Mergo leteng. Pak, mesake timen reng, mesake timen. Ayo bali. Ayo bali aku ra ndek kanca sing gara-gara sapa? Nek kowe do nang kene sing gara-gara sapa? Aku ra ndek kanca nek kowe do mati, Pak. Rentro. Oh, ngalah. Ben sembarang ulun kaparaba risang amor bingrat mring sahanan ingkang mring kanan sing tasih
Oh, Mas Trama Sidam sikaring bawana langgeng. Arjuna menika pukulan padha wenang. Iya, Panakawan Bagong nggih. Senajan to kula dereng nate pinanggih nggih namung sepisan iki. Ning kula nate diimpeni panjenengan pukulan. Iya. Yektine pancen panjenengan ulun ingkang paring sasmita kelawan jeneng kita. Kalamun to pancen jeneng kita kepingin tuwin ngersakake desa kita. Ya pedhukuhan kita ing mring ngapus bisa ayem-ayem tata titilan tentrem meneh. Jeneng kita kudu nindake lan miwiti mbangun desa. Walah, paduka ta pukulun. Iya. Kula ingkang paring wisik kelawan jeneng kita matur sembah nuwun. Terus nek ngaten iki pripun iki? Kanane bapak kula kali kakang kula sak loro nek ngaten iki pripun? Bagong wonten dawuh. Mboya perlu kita kuwatir. Merga panjenengan ulun mengko ingkang bakal paring pengayoman kelawan jeneng kita. Kersanipun ulun bakal manuksma ing nganggo kita Panakawan. Wah, matur nuwun. Mulat mara sang Arjuna Asmenara kang kamanungsan kasrepan tengkaing mangsa nderang padha katang wis diparingi kekuatan karo Sang Hyang Padawenang. Tak kira aku iso nek ming nyadarke bapak gareng karo Petruk mandi ucape Sang Arjuna. Lho. Lho. Ayatna sang ureres eka balik pangong titiane kandayane Trisanya Purnama sasi gilar-gilar semetian ing tengahing latar meleng lintang Bima Sekti. Ndara Arjuna mboten nginten mitulungi kalian jasatipun Semar. Ndara karya lecek dengkul. Ndara Janaka mitulungi kalian Nalagareng. Nulungi kalih kula Ndara matur nuwun. Kalih sinten le tindak munggah teng kayangan. Pak. Iki aku lho, Pak. Ndower. Bocah. Lah. Kok iso dadi wujud Ndara Janaka barang karepmu kepiye? Lah kok malah aku tok tulungi. Piye aku bingung kok. Ora kok iso dadi wujud kaya ngene. Wis dawa critane. Anoman mapan ning nggone dhewe kae mbantu karo aku, Pak. Apik. Terus iki piye? Rumangsaku Manik Maya ki saya le keterlaluan. Rumangsaku nek ora dikapokke kok senengane. Sok kaya ngono ayo tak dandani yo.
gedheng kakangku apa? Arjuna, kula wonten timbalan Koko Prabu. Nggone Siadilan pun Kakang prapta ning Karang Kadempel kok dadi komplang kaya mangkene. Wah, aku dhewe ora weruh. Ana ngendi dununge Semar Badranaya, kamangka Puntadewa kakangku banget nggone butuhake kelawan Semar. Lah iya. Yo. Lah banjur apa kira-kira Siadi ngrasake apa? Kok kaya ana perkara sing ganjel, engko gegek ana apa-apa sing dirasake karo para Panakawan. Kresna ulun ingkang lumarap Kresna. Sembah liring ulun kapara-pari sang amor pengrat mring sahanane ingkang mring kanan sing tasih gawe buka kang Masiring telan yang kanan mamuju ing wang Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk Pukulun. Iya nata Ndrawati ulun tampa. Guru kakekku aku ngaturke basaku katuru. Bratasena ya ulun tampa. Yo. Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Arjuna sing gedhe pangapura kita ulun mboyan nampa sembah kita. Liripun kados pundi? Arjuna wonten timbalan. Teka jeneng kita kuwi satra ingkang mboyan duweni wewaler. Teka wuswani nerak pacak narajang perbatang. Teka jeneng kita ngamuk ana madyaning kayewangan Suralaya. Gembela sirahmu gleleng pacakmu. Lho mangke riyen. Teka maduka Wang Pikulun Manikmaya maring dawuh Bilayayi Arjuna ngamuk ning kayewangan Suralaya. Kresna wonten timbalan. Destun temen ing ngatasi ulun iki nalindraning para dewa. Teka kalah nglawan dayaning Arjuna. Lho, Arjuna si Adi nindakake apa? Si Adi duwe tumindak apa nganti kaya mangkene kedadiane? Koko Prabu saestu. Blakasuta. Kula mboten nindaken menapa-menapa. Si Adi blaka lho, Di. Tinimbang kena walating dewa. Wah, jlamprong caidan. Kowe ngopo? Nganti guru kakekku dadi kaya mangkene, gawe kuciwane Manikmaya kakekku. Kakang Mas Babar wiset Pukulun kabedhal dada kula kapendheta manah kula mboten rumaos ngrisak kawontenan wonten ing madyaning kayewangan Suralaya yen to jeneng kita mboyap percaya kelawan pangandikan ulun marta diake ulun kanthi munggah ning kayewangan Suralaya Kresna monggo Pukulun.
Cakalodang pranyata sasmita gaib gumalare dadi jangkawa sapa wae kang pangrantuk antuk pitutuh yakti marti kang gesang rahayu yuwana tanes kala kan mingar keblating widi pekat-pekat nyekat lakuning kodrat nek wis kaya ngene kuwi dadi wong sing paling gleleng sak antero. Aku dadi apa ya, Pak? Kowe dadi Bathara Guru. Kowe lah wong ilahing Kakang Ismaya. Kakang Ismaya, wong ilahing Kakang. Iya Manikmaya ya. Nggih, Kakang. Ulun kinten kayangan ke taman gara-gara lah Kakang anak apa to? Ngawur-wurahan tengarane ngajoret kang magara kangsa menika pukulan Manikmaya wong ilahing nata dwaraka ya walah kok sampun pratonten mriki pukulan dudu ulun iki dudu Manikmaya lajeng sinten ulun iki Manukmaya Kresna. Seswa matur marang Risang Mahayagi sarwe prakatiwaran Astungkara sidam teka jeneng kita wani ngembari marang panjenengan ulun Arjuna iki wujude Arjuna mau ingkang gawe rusak kanan kayewangan nyun pamit nyun palilah badhe kula panandhasipun menungsa nika Arjuna wonten dawuh Kaka Prabu engko sikik Siadi aja waton mung arep mateni kelawan panjalmaning Iwang Pikulun Manikmaya kae ndiripun kados pundi coba to sawangen mengko kowe mesti bakal getun. Mangkah anggro sesumbar mawa lindro bumi gonceng pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya Manikmaya ulun tampa dudu dapurmu iya Manikmaya ulun tampa inggih sewu-sewu lepatipun ingkang abdipun Manikmaya diageng pangaksami pukulun
Manikmaya kula wonten timbalan yektine pancen jeneng kita luput. Mula panjenengan ulun bakal paring pidana kelawan jeneng kita sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Manikmaya kula wonten timbalan sadurunge panjenengan ulun menehi pidana kelawan jeneng kita luwih dhisik paringna wujudi plemper tangga jiwa kelawan panakawan Bagong ingkang lenggah ana ing sak mburine panjenengan ulun iki ngestaken dawuh ulun. Panakawan Bagong, kula ulun wis gek salin. Dadak nganggo sandangan kaya ngono, golek tangan ning ndi. Niki wae tenggen operasi kok. Ndur niki niki kleru tangan kiwa kok niki. Malah kiwa kabeh niki. Ajeng malah kleru kukur-kukur. Ya wis yen to wis jinangka apa kang kita karepake ulun kundur makayangan. Ngatos-atos pukulun selak ketinggalan bis Bagong. Nggih. Dewa kok ketinggalan bis. Saling sih Pak. Iya. Lakon nek bangun desa. Ora Manikmaya matur nuwun ya Le. Ya. Ya. Kembali. Sapa kok nek Bagong? Menika gawean kula. Weh, ora edan to kowe? Ora edan. Lho edan pripun? Ora edan to kowe? Edan liripun kados pundi? Kok nek kowe mulih ngeloni bojoku? Aku nek kemeng kaya ngono. Kaya ngono. Senengane kok ora. Kowe gak baleke lemu gawe saka apa iki? Pun gek bali kaya wingi uni mawon. Kaya isa-isane nglakoni inggih. Wong menika kajengipun wonten ingkang gara-gara. Ngapa ya, Pak? Ngapa ya, Pak? Ngapa ya, Pak? Teka-teka ngeplak. Man inggih ki Lurah Semaraya. Piye apa kira-kira kowe sida? Njaluk wedharan ngilmu lepas sangkan paraning dumadi. Merga iki wis kelakon nggone anakku Bagong bangun desa. Ketite iki mau wis dipendhem wujude
Pelemper tangga jiwa. Pun langsung kula pendhem. Pucuke kula krikiti sithik wae. Wong dugal tenan ora. Ih, kula purun, kula sagah Kyai. Kae Dewa Srani undurna. Tatanan Anoman Dewa Srani. Tatan ngenteni lakon Semar bahkan lakon tak pateni Marat. Samadangi jagat tuk mungo-mungo paning gunung nduraken ki lurah. Wis, ya sampun. Takono Sinuwun Ndarawati. Wah, mumeke wong ki. Den prayetna semurire seka bali tityane kandayane trisanya purnama sasi Ndara Werkudara dipol Kakang Guya ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih Ndara. Yo merga sak biantune sampeyan nek sampean mboten diomongi pukulan Manik Maya, mboten diomongi Bathara Guru mesti mboten isa manggihke kalih kula. Ya kabeh kuwi merga saka pangudi sartane pambudidayamu. Nggonmu tansah numindake marang tumindak kautaman. Ming sak derma nglampahi kok, Ndara. Wong urip niku tanpa pawitan, ora njaluk, ora nyilih. Ora ngemis ming dikon nglampahi urip nggih kula lampahi sak kanthi ikhlas lahir lan batinipun Semar. Yo nggih. Gandeng kaya pun purna lelampane.
Kula tak ngaturaken panuwun kalih sampeyan sedaya lepat kula nyuwun pangapunten. Nawi kathah kladohe ngatur kula, anggen kula gegojekan dalu niki. Yo Semar ora dadi ngopo nggih. Mbok menawa kae luputku aku uga njaluk pangapura. Mboten wonten kirange, mboten enten lupute sampeyan niku kok senengane kaya ngoten. Malah kula ngaturaken panuwun mugi-mugi sak pengker kula namung saged ndedonga. Sak pengker kula sak rombongan mugi-mugi warga ing mriki pinaringan dirga yuswa panjang yuswa. Dadosaken dinten-dinten ingkang bermanfaat. Pendak-pendak dinane tansah pikantuk kaberkahan saking ngersaning Gusti Kang Arya Loka mboten pedhot berkahing Gusti Ndara. Yo Semar nggih. Musana panutupe ngatur sing do lara ndang do Maria. Sing do kangelan nggone golek sandang pangan, sing do kangelan golek gawean ndang do entuka gawean. Sing do urung duwe bojo ndang do entuka karo ketemu karo jodhone. Sing wis do rabi ya muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Sing do duwe utange 100.000 mangatus munggah 1 juta nganti tekan 7 juta muga-muga ndang disaur. Yo Semar nggih. Muga-muga ndang dinahi berkah dening Gusti wekasan iso nyaur utange sedayanipun. Yo Semar yo nggih. Pungkasane ngatur slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Slamet sing nonton tanggapan, slamet sak kabeh kabehane ora ana alangan suwiji apa Pungkasane ngatur Sura Sudra Janing Kangrat Subrasolah Kawing Darmastuti Jaya Jaya Wijayanti matur nuwun Ndara golekane ampun lali.